Yo menune. Pia-pia urap. Ada urap wis maning sawah yang iki. Seadanya. Kene kono ndase. Ndak kene cek anu. Cek kaya. Ya. Warek ndek ben kuat. Iya dong. Oh, mele-mele tambah lemes. Mele-mele tambah lemes jadi dinner. Ora di mele-mele mah wektu merga iki. Lah iya kuwi lah. Iki petelane juru pemirsa. Mergi. Wes, Mak. Kecungan itu HP. Apa? HP panas itu. Mantap. Mantap. Duh, tanganku tak lalu. Linda, topinya saingan ambil merapi gitu ya. Apane leh ngasih. Ya Mbak Merati ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya piane dhewe. Allahumma barik lana fi ma rusaqana wa qina adzabannar. Amin. Ya sambel piring. Aku pemuluk. Enak sambel iki tok ya, Di. Enak kabeh. Sing penting sambel. Lah ini madu meh mak ketok ya. Oh, ketok. Kulkasan kok. Kowe dispenserku gak tak pake. Tunggu sewun lebar kabar kok. Ayo, jangan bareng-bareng. Yuk cuma ambil kopi sen sama manis. Lu pia-piannya buka. Apa dia gak makan? Iya lah. Dia gak makan pia lah. Untuk pirang sak dengan yang? Papat. Papat era tetelan kudi. Saya kondang lah. Papat itu gak ditetel ya mbak. Oke. Tapi ya, alah. Iya. Ambek iki ketok ya rodol wong ki, Mak. Dua ae yo. Ayo salah monggo. Wis kirane entuk 6 ya berarti akeh. Kuwi pala wae piye-piye nang kono? Syukur nek entuk 7 apa 8. Piye-piye nang tumbuh, Pak? Ini tumbuhnya pas sampe. Yo. Iki lho metel-metel pemirsa, abine mak krak-krak bukane. Rempok. Ngentut ndak ya pemirsa. Sikil nak kepet. Sikil nak kepetel nak dibatak langsung krak krak. Ini apa iki? Panas saiki yo ndi nyurai. Ben ben panas. Tak jolok panasnya sesu air. Kita ben mengkorok. Yo pai yo apa. Sarapan nang desa ambek. Yo iki enak ora apa. Bapakku dilepor aja. Yo kene sing kene gak nguli sing gak enek kira apa mulai jam piro lan nek timbang panas ngono tak kon buka ngono yen ya panggone gak yo rung panas berapa mulu mbak iso nang dhewe nang kedoan ya piye tak gedang goreng kon gulau nek kuwi lo tempe kok tempe sambel le sambel tempe goreng ketan gula wong ya namanya panasin panasin dibalik aja enak ya mbak meskipun sederhana di sawah sawahnya enak aja kan. Enggak penggolek sing enak ya kene. Kuwi wes tak tak porang engko. Tek. Pom-pom. Lah pai iki loh. Sangar ae. Mak e warak kemam. Piye? Warak iki. Alah mbak rek. Ombe ni mbak. Lu nyoni goranmu. Kan tekone rada anu sithik. Ngiki. Angkane seret kentek. Dawane iki yo.
Nek kok mak iki lho dilegak kene lunyon-lunyone dadi dilunyoni go banyu. Siram kene kudu to. Dek gak ambek piap ya. Aku ae kok tambah pedes ya. Kita mbetawani lah. Lah sampean yo gak nggo piap-piap, Mak. Oh, alah. Oh, alah, Mak, Mak. Malah nur. Kerupuk gendar. Gedang goreng kula anu. Mak ben iki, Mak. Alah, iso kutah-kutah mbek. Ora adem. Kom bunda. Sing di kulkas kira yo kowe lah. Mun gak entang kok. Piye, Mak, tutupen ngarang ngene yo. Ora bojone kok. Tutup. Dene nama. Bojone nama. Dine sampai tandu lho, berarti enak iki. Heeh. Lah mosok segone cek lah wae ta. Pak Endiwi kaya enak mangan. Ini wordos. Kakan. Kakan. Hari kedua pemirsa ini. Hari semangat. Kedua, semangat. Ngerti lah kan. Besok istirahat deh. Kok ngono iki? Linda deh, iso sambat, Mak. Aduh, aku iki piye kok aku buk rasane mlaku jere. Ini iso-iso wis gremeng ngono dekne. Aku tak koyok melaku jadi. Mari lagi pisanan di ini, jadi podo. Maklum, kata orang sawah deh. Tapi gak ngaret. Ya, ya udah ngaret pisan karo ngedos sambet. Tidak pisan suwi deh. Selama suwi orang kecil sama. Jadi lagi anus, sambet esok tangan ikut susu. Lah aku dingin nih tiba nangi Mak. Dek ini. Musung. Sikil kowe kepetel sak mene lho. Ambles lah anggete Linda ben ditulungi. Lah ndek kaboten Linda aku njlungup maju lho. Nang ape nang nibo nangi lan nang nibo tok. Ora iso tangi maksud e. Nibo nangi. Masa kayak ditin ya mbak? Halo, kayak ditin. Apa? Kayak ditin sarapan. Iya. Minggu ini. Ngilir. Ngilir. Nah, kena yang kau yang buka ingkong, kau nak usi sama. Kau susah. Kau buka kau nggak sih sok. Oke, bapakku pemirsa lagi sarapan. Tawa nih Pak pemirsa, Pak. Sarapan pemirsa. Sarapan. Sarapan. Oh. Bapak lagi sarapan. Ntar iki panas e. Mbak aku imbu Mbak. Juk imbu Mbak iki. Jujim berbae, aja kakek hub. Iya, sambil. Ambil anu perang. Dalam. Rawan kita ramu terbang. Di wong dinding ngambil kulup saiti. Anu ne aris ya anu. Dua, mah aku itu, lah. Tak pura. Iya, difoto ditata mbek ana pemirsa. Sendokku. Kene sendok yo, nak kene sendok, Mbak. Oke, makasih. Ku tangan mbek tekan iki, Mbak. Ku nang ndem. Wis mlaku lho, Mbak, iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Ndare kancane koyo wong iki. Aku sapa lho, Mbok? Aku nak. Aku ya, Mbok. Adep rene ya.
mantap pemirsa. Ndek umbar meni insa pas masak aku krungu insyaallah rasanya mantap, jebule mantap tenan. Enggak apa-apa. Engko ben kuat kena oleh musuh. Ben kuat menghadapi kenyataan berat. Kenyataan. Usung-usung. Jebule sing berat aku gak rindu tok pemirsa, usung gabah yo berat. Masalah apa? Atom. Ini bodoh selesai kabeh yo sane. Kandel. Iyo ide. Atas dhewe sing kandel. Ah enak sing kandel. Maksudnya yo kandel. Bagus tekanan terus. Gue kira pemesan. Gue kudu tunggu nih pun gak panasan. Ntar iki yo engkek pamer gaya. Terus sampai nem berungkut nganggo tetek bengek yo ndak. Dindu engkek nggo ngene iki. Malah ndek berungkut yo. Piyuh glegeke bapak Mbah Kung. Lah, kingkone usung-usung ngondokan banter tenan eh we. Lah, wis. Tapi malah mendelep lah. Ogah, mbok dulang kok malah mbok garap aku. Ora. Ma, aku kan tau dulang dulur lanang. Lupa bersama kok dilanjut lagi ya. Lalu saya tutup semuanya video ini. Mulai sarapan. Mengko dilanjut lagi. Jangan lupa di like, share, komen, subscribe. Terima kasih buat sahabat manusia yang dimana berada. Indonesia, luar negeri, dan seluruh alam Jakarta. Yuk dibantu. 25 ribu subscriber. Dari kami keluarga manusia. Mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengko sarapan di sawah.